Ki ngeten Mas, di dalam mimpi niku kados wonten sing ngandhani nggih ketingal barange ya. Oh katingal sesuatu sing bercahaya warna biru ngoten. Lah terus wonten kados wonten sing ngandhani, iku lho Nur Muhammad ngoten. Lah terus di dalam diri niki tanglet, ge opo sih iku? Iku lek nambani wong ngene lho. Dicekel sirahe tok. Lah marono ngoten ngucap di dalam diri, "Oh ya wis lek butuh tak joko." Terus dicentel tok ngoten. Lah niku terus pundi ya? Nggih. Oh niku njenengan tangletaken tentang nggih jarang ingkang tiyang sing ngalami. Tapi alhamdulillahirabbil alamin jamaah-jamaatan mriki walaupun nggih kados-kados ngeten niki bukti nyotoh ilmu kemakrifatan pun banyak yang mengalami maupun lewat nggih awal menika lewat mimpi. Ngoten nggih. Lah niki jamaah niki ngalami dikepanggi enten sinar biru lah menika cahaya. Insyaallah niku nggih angsal istiqomah iki ambek. Angsal istiqomah iki ambek niku asline, tapi nggih mboten krana ilmune mboten semerap mongko menika panjenengan tangletaken nggih kula insyaallah niki pun diparingi jawaban datang Allah. Sesungguhnya yang ngalami panjenengan ini tanpa suara. Nah niki ingkang komunikasi kalian Allah niku mudah. Tapi panjenengan nangkepe kados enten suarane. Lah lek swara nyata sing kados ngeten iki lek enten hal gaib niku suara jin. Tapi niki mboten, sesungguhnya ini adalah suara Allah. Suara keimanan panjenengan yang berkomunikasi kalian Allah nggur keimanan ini sing saged komunikasi kalian Allah. Lek lintu-lintu dah mboten saged ten fisik niki sedanten mboten saged mripat mboten saged. Kuping niki sing nyoto syariat niki mboten saged, mulut niki mboten saged, ingkang saged komunikasi nggih imane ingkang nglampahi niki wau Allah semerap. Sehingga keimanan ini ngadep datang Allah. Lalu keimanan ini mendidik fisik ini sehingga niki ngoceh ngeten niki. Monggo atos-atos nggih lek mboten ngerti ilmune Allah niku Ar-Rahman Rahim. Mboten napa-napa masih sampean lama, masih sampean manfaatno, sampean ngene-ngene tapi nggih niku urusanipun Allah jelas enten hukum karma jelas niki ingkang ditangletaken cahaya biru niku wow. Niku panjenengan ngalami ya wis dekeken kono engko lek aku butuh tak jupuke. Lah niki bahasaipun sesungguhnya bahasaipun Allah. Saat manusia yang iman kepada Allah niku ilmunya boten lekat di diri tapi dalam perlindungan Allah lebih dari 24 jam fisik ini. Saat ada orang yang didatangkan ke rumahnya walaupun bukan tujuan utama untuk dadi dukun, untuk dadi napa menika. Nggih. Nggih sampean waca suratul Al-Fatihah sampean cepeng tiange. Insyaallah gambaran sinar cahaya biru niku wau enten mriku punan karena panjenengan niku wau dalam komunikasi kalian Allah ya wis dekek ning kono ae. Lah niku saat membutuhkan engko tak jupuke niku basanipun Allah. Lek dukun boten enten tiyang dugi waca wirid khusus. Ngoten menika Bandung Bondowoso Hijib golongan kalian jin. Ecan putih golongan kali napa kali sang pencipta berserah diri ini kepada sang pencipta Datuh Ar-Rahman Rahim sehingga kita ilmu makrifatuh menika ingkang disesataken tiang-tiang kenyataane mboten sesat. Nggih niku kunci utama melebet mengenal Datuh, kunci utama mengenal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah niki mboten enten tujuan napa-napa. Lek ancene menungso niki tujuane jamaah niki kepingin mati husnul khotimah diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tontonan-tontonan makrifatullah menika mung sekedar tontonan.
ingkang Allah datuh maringi pengetahuan ilmu yang dirahasiakan oleh datuh menika untuk kehidupan ini bermanfaat kanggo sekitare, nggih termasuk enten yang ditulung secara nggih sakit umum menika. Namung jamaah niki boten tujuan utama. Alhamdulillahirabbil alamin, jamaah ingkang nggih kados ngeten-ngeten niki boten sing kados napa, tapi diakui dhateng Allah niku ingkang kula pados, kula sebagai lek dianggap narasumber, tapi kula sanes sinten-sinten boten tadi napa-napa, termasuk kula niki yang bodoh ila iluh yang belajar berserah diri kepada Allah melalui cerita-cerita yang disyariatkan oleh datuh melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intih menika niki panjenengan pun ngalami ngoten, pun dados ingkang utama nambah-nambah tiyang menika. Ajak mereka semua untuk mengenal ilmu ma'rifatullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.